Sing wedok padha wae. Mas, aku coba tinggal lho. Peh ombu terus mbok tinggal. Mas. Piye, Mas? Ngawur iki katokku jerone iki pink ya. Saiki ngawur kowe. Tak benake piye kene tak benake. Mas. Tunjone. Rumah saku kok kok bejo kowe, Jo? Pripun? Bejo dong. Lah ngomong kok, Om? Iki barongan, Mas. Ora emprak. Ora Ya jarang. ora kadroh. Kadroh. Tabane kok nuk sindene kurang ajian. Piye kurang? Ya tak senggaki lho. Senggaki apa? Ben gayeng. Lho kene ngene Dik. Asu lho. Kupingmu sing bosok. Kuping soak. Asolo. Asolo. Mau piye to, Yos? Asolo. Gara-gara aku ki mbah saiki ku gulaku wis 600 lho dadi kopok aku. Kabeh warga Darupana sehat waras walafiat. Amin. Kasembadan sedyane Amin. kabeh dosane diapura karo Gusti Allah Taala. Amin. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Gusti Allah kula nyuwun ngapura.
Ora ana sing iso ngapura dosane awake dhewe mung kejaba Gusti Allah taala. Ji leres. Iki mau pujian cara lawas ning Oh, cara langgar-langgar. kuno nika nggih. Dieren semen meneh nganggo gamelan ya penak. Penak gamelan iki dinggo ngaransemen apa ae kepenak kok. Kathah layang sing tumibeng pangkon, Jo. Napa mawon menika? Nggih. Katur do meteng Pak Dalang. Dumateng. Oh iya katur dumateng oh Lah iya. dalang regane diatur Aku kok maca ra teyeng. Nek ora jarak jauh ra iso. Nyuwun caping gunung tembang tresno buat Bapak RT RW 04. Iya. Oh 04 sugeng dalu Pak RT. Assalamualaikum Pak Dalang, sange Bapak Ali Sudarsono nyuwun sriuning caping gunung, buat caping gunung. Nggih. Dari Pak Ruslan alamat Kedung apa iki? Kedung Amba. Sumbangan Sermes. salah mbah kedung mriku aduh pokoke. Iya, ya Kedung. Heeh. Wangel Kedung Sumeh. Nah. Angel. Lah ya kedung Sumeh. Elingku kok sebelahe Mangkang ngono wae ayo. Nggih, heeh. Pak Dalang, oh nggih, mangke Mas Bambang dalah Mbak Roro dipun aturi jumeneng wonten panggung. Nggih niku wau jelas Mas Bambang diaturi mriki niku. Nggih, tapi bar caping gunung jeglek sik nggih nembang sak lagu bar niku Mas Bambang. Mas Bambang karo Mbak Roro. Heeh. Iki aku plengaan jebule klambiku malah kembar karonan ibu-ibu PKK. Kok iso kembar iki mau ndak piye ngono. Setelan. Lah nggih kok setelan ngene. Salah piye. Cobi permintaan terbanyak caping gunung jengleng tak kon jengleng sinden sing semampai Jo. Sinten nika seneng aku. Mbak Eni Wulandari. Sing pundi niki? Yang 1 meter tidak sampai itu. Oh, semampai 1 meter tidak sampai. Oh iya. Kene nggon budaya ya Jo. Kene iki nganu Sing pundi? ana klenengan, ana ketoprak. Mriki niku. Lho, ana latihan rutin toprak, klenengan barang. Oh. Pak Giono mau paring dawuh. Ketua panitiane yo dapuk ketoprak barang. Mosok nggih. Wayangan awan mau sinabuhi yo anak-anak kene, desa kene. Lho, saged nabah kok. Lho. Waluh. Nggonku keisane mek do dolanan karo layangan bloko. Nggih. Mbak Eni Wulandari. Cocok iki. Monggo. Ora kita kwalik. Jejere. Ini waduh ngene kok semampe. Lah apa? Kaya tewel. Semampe. Tiwas aku seneng. Coba tok. Cocok iki. Ketoprak Darupana Budaya. Mumpung kanca-kanca CFC Korwil Semarang padha rawuh klumpuk kabeh sumbang dulur sumbang. Wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian seni sandiwara ketoprak Darupana Budaya. Dalu menika mendhet lampan Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung katindakan dening sederek Eni Wulandari. Mantuk, Mbak. Mantuk. Wondene bintang tamu saking Rembang, Mas Jolang. Dalu menika kadhapuk dados ula. Kapok. Ora apa-apa kowe tak gubeti. Sutradara Bopo Sugiono. Wih, cocok segendali. Kados pundi gancaring lampahan Sri Tanjung Sida Paksa. Kula aturi mirsani ngantos purnaning lampahan. Duar. Hati-hati ditonton Mas Soni toprak bareng lho. Clear siji wis ngono. Dikerek klirese. Taleni. Kelorot gitu. Ditaleni sing bapo, Mas. Kleru ngantek tak rangkul. Ayo Kudarasa kae. Sing dadi Sida Paksa sinten? Kae. Saiki nek. Heeh. Jare ula. Ora sida. Anane iki mbok diterima le nini kok iso. Sida Paksa mrongos apa ya ono. Lah anane sing ganteng ra gelem rene. Sampun dangu anggenku ngrantos. Kang Mas Sida Paksa.
Mas itu paksa. Panjenengan napa mboten ngraoske kangen? Aku sing teko wong ayu. Sir Tanjung. Tanjung. Kamangka kula menika sampun kangen. Tanjung pun kakang wis teko wong ayu. Kang Mas itu paksa. Tanjung. Wis muni ngene bantere kok ora krungu. Malah pun kakang teko wong ayu. Panjenengan ingkang rawuh Kang Mas. Kang Mas itu paksa. Kang Mas itu paksa. Oh alah dope pedot. Iya lho. Rangkul cek rene kok kliwat iki lho. Sing dadi sida paksa sapa? Aku. Tak kira iku. Sing kacamatanan kuwi. Ora. Aku teko wong ayu. Panjenengan ingkang rawuh Kang Mas. Kang Mas. Nah, terus Sida paksa jengleng Sri Tanjung. Jenengan kok stop-stop napa? Aku kepengin selak jengleng. Nah, Panjenengan kangen to kali? Kangen. Kula nggih kangen. Padha. Kangen. Iya ya. Aku Halah. Ayu-ayu ora macak yo ireng. ngono ya, Jo? Nggih. Lah yo ireng yo mitene kulitku yo ireng kok, tapi kan mulus. Wis tak omongi ben cantik kaya bulurah ki ape turu raup Alteco. Kulite men kenceng. Pen kenceng kaya Lah bulurah. aku kok nek malah gak iso melek piye? Gampang. Genti ndas. Ndas apa? Ndas. Mbak ini caping gunung Mbak ini. Dijengleng. Nggih. Dijengleng mengkeneki. Iya lah. Mengkenek nek ketoke cuwilik meneh iki. Aku trauma lho, Mas. Lah ngopo? Dek wingi dijengleng cah iki to. Heeh. Untune newangsang ning gendungan kene iki. Mula iki untu iki mbok ditinggal omah lho, Mas. Sing terakhir kae tak jengleng lali apa? Nyantol irungmu iki lho ngantek pesek. Kok ya Saben bengi. kemayune iki lho ning omah ya icir lho. Aku icer ya karo sampean ngono kok. Alah gejiku mbok rusakno kok. Saiki, Mas. Iya. Aku mulane sinden iki wis seneng sing ngene-ngene iki lho. Lah piye? Ini senteriman tuwa. Lah aku kurang neriman piye lho. Iya awakmu neriman kok. Iya wis ayo. Saben bengi kongguri, Mas. Bisa seneng aku lah aku nyawang kongguri kaya wit jati tak liwati ngono mah. Kok padane wit jati. Lah apa? Wit randu. Padha. Tinggone gendruwo. Ah omah garangan. Iki. Ya. Nyawa tenanan. Iya kok. Mumbul, Jo. Hop. Alah. Tenan to. Ngapa? Untung nyantol. Kok atus imu kleru dengkul apa? Masa aku ngene dengkul. Mosok jengleng mak klek. Lah nggih kok ketoke menunuk kok iso atose ra karuan. Lah kliwat ngono kok. Mundur. Tak contoni kene. Oh, iki lho. Kene. Yen memajang. Jengleng jenengan. Ah, tak jengleng. Rada mepet ngene lho. Kaya Pinu ketoke. Wah, iya jelas. ya urung karuan. Mbok sawang pinu ngono kadang pedhot tok. Yen memajang Oh. Rasakan bola. janur kuning Iya. janur kuning Masuk. janur kuning
Piye Mbak Eni rasane? Aduh, enake. Ah iya. Piye lho? Kayakno iki mau iki. Iso ora kaya ngono kuwi lho. Iya, tak anggere pasake tendang ndang tak gleng ya. Cocok iki. Endi mau Eni? Iki lho. Segene kok Semangatku kok ayo nih kaya mau lho ya. Aja ni. Lah sapa jenenge Eni? En sing arepno, Eni. Eni. Ayo biasa. En. Biasane nyeluk yayang ngono kok iso. Alah wis ora yayang-yayangan ning kene aku wis ora usum. Oh, terus dilali-lali sing biyen. Wit ngopo biyen ki mbok rasa dieling-eling lho. Pacaran kowe ya wis pedhot dalan lho. Kaya ngono kuwi. Iya. Persiapan. Konggurine. Iya. Gak pengen kok ngarep. Lah kok ngarep aku ora ngatasi. Oh sameh kaya gunung merbabu ya. Kok ombo. Teng tak dandung dangtung jleng. Jleng kok malah bocah iki. Kok ketone nyawang sampean kok kaya Iki sing ngendang iki bocah tau ceblok kok gendongan po. Lah piye no, Mas? Teng tak dandung dang tak jeng. Kaya ngono Mak Cange. Kandhani kok. Kok plong Mripate. Ayo semangatku ora karuan. Kowe anggere jolang mumbul yogane jelek. Lah iya. Ayo randok ndilo. Wah kaya aja ngono. Lah piye jare? Wah malah kaya omah selira. Duh tak dandung lho, yo biasa jengking separuh. Set. Sing wedok padha wae. Lah pino ae. Aja wis tak omongi, aja kendangi ngono iki bentone umat. Sik jokete karo iki ora cocok kowe. Karo utari ayo kene udut. Jane bocah kok. Karek tungtung ndandung ndang ketak. Jleng ngono kok iso. Sing gendang rada mumbul. Mumbul. Jreng. Gak pino to. Wis kowe karo ae. Jreng. Kok gak pino ngono kok. Jreng. Jreng. Coba sing gendar dijegleng. Tungtung dandung. Oh. Cocok. Ya kuwi cocoke karo kono. Wis Dadi tenang. cocoke karo kono. Angger ngipi tau kelep ning gone patebon ngene iki. Lah piye lho? Wis tak bat. Wis kowe tak jodoki karo utari ya, ganti utari. Kula. Jajal karo aku Mas Jolan. Wah. Disiapke sing tenan. Mumpung dipirsani Pak Lurah Blimbing Bojo Rawuh iki. Cocok kuwi. Nggih. Lurah sing traktore pirang-pirang. Cocok bocah Ora. dure kaya jati alas Iya, oban Mas. ngene ta. Lah wong karo aku ora ngatasi apa meneh karo kono. Sapa roh iki tambah jeru. Jajal sik ya Mas. Wong nggon namtre kaya padas kok. Apa kuwi? Angel. Ayune ayu sapa, Jo? Nek bab ayu nggih, ayu niki. Ngono. Heeh. Tapi Apa? angete anget iki. Masa? Niki nek turu kaya singa. Kok iso? Anget. Nate lho ngempit ndoke mateng. Nggih, Mas. Ndoke jolang tak kempit iki kisut arek. Wong edan. Kon ngempit 5 menit ngantek suwengi. Lah aku keturu kok. Ngantek meletus barang. Ayo Rio. Lah iki barang apik iki, Cah? Iya Mas. Piro, Sama Nduk? ngarep apa mburi? Kok ngarep? Kok ngarep? Ngarep. Ah, iki sekilo piro Pak Git? Ndek mau mah kok ngarep, saiki njaluk kok ngarep. Lah nggonamu ngono kok. Suarane Mas. Suarane ki ra paten. Kurang piye? Ngawur cah iki. Cah iki ngawur. Ngawur sumpah ngawur. Samane Mas Jolan sama. Mas anu lho. Kurang ajar rek, ndase ditabok ngawur kok ya. Ndas kok nang kene. Lha iki lho kene ndas wiron kan pancetane kene. Oh, ndas wiron. Ndas wiron pancetane kok kene disendal. Lah nek iso mengguri lho. Lah iya wong ngacun bedarit ya mubet kok iso.
Iki japik kok. Iya, kono. Ukurane XXL. Apane? Ukuran apa sik kuwi? Ya model body dhuwur semampe ngene ku lho. Aku seneng. Ora ya ukuranku asline lho S. S. Kok cilik men? Lah carane nganggo? Carane piye? Oh, diwer-werno sik nek molor agek dienggo kathok. Aduh. Kayak martabak ya. Ayo kaya Geblekne dubung-bungne, geblekne ubung-bungne. Salah. Kaya ana wae. Gunung timatne sing tenan. Mumbul, Jo. Penak ora, Mas? Pas nggonamu Ayo. trepas iki kekamban kok. Coba Mbak ini tulung dandet. Mbak ini. Hop. Kekamban Coba, kok. coba. Mas, aku tak jamu sik ya. Jamu apa? Jamu apa, Pak ini? Iki ape ngombe jamu apa? Sari rapet no. Aja. Lah ngopo? Ding kerapetan malah buntu kok. Ora genah nek ngombe Lah nganti. jare mau ke kambang. Maksudnya kekamban jari. Mas, aku coba tinggal loh. Peh ombu terus mbok tinggal. Mas. Piye, Mas? Ngawur iki katokku jerone iki pink ya. Saiki ngawur kowe. Oh, tak benake piye kene tak benake. Mas. Tunjukne. Rumah saku kok. Kok bejo kowe, Jo? Pripun? Bejo dagelan. Dalang lho sing bayari sinden. Ora tau dimek-mek ngono karo sinden. Lah kowe iso Ora sahiri nek sinden iki jatahe dagelan, dalang kuwi wis jatah dhewe. jatahku apa? Ketebak. Iya ya. Oh, iku los-los terus metuntute larang, Mas. Putih mulus ya, Mas. Iya lah. Tute dadi gedang ya. Iya lah iki entute sinden sing ngenyang sapa? Eh. Paling sing apik ya adahe bloko. Alah, ndek ngaku ngentut kena mbok imbu rek, ora oleh metu rek. Sing kandha sapa? Ndek ngaku ngentut to. Ngono. Iya. Ora oleh metu to. Ora oleh metu apa karepku gen ra mambu ora oleh metu. Lah tapi wis kadung mambu. Lah iya, tapi kan ora gen tambah meneh. Tapi kan wis ino ambune. Inu. Iya nyatane terusan mbok buka golek ineh to. Wis gak mambu. Goleki kaya ape sing ngentut sapa ngono lho. Asline goleki. GR koyo irung wadah entut. Bekne yo. Kurangan leh asine. Iya. Coba ri utari neh. Utari neh. Meneh, Mas. Penak nggonamu sumpah. Arep saya kumburi ya. Iya. Iki anggere wong wis nganggo kok. Mas. Alam. Mas. Nah. Telek. Mbak ini ri, otorene, Mas. Eni anggere wis kadung ngene sikil meja lah dienggo kono. Ayo. Yo. Panas. Oh. Dan janjine piye, Mas? Janjine kepiye? Aja ngesel-ngesel, aja mepet-mepet. Ora. Ya Allah. Pak Igit jenengan nek sing ngendang niki cara digenti wong pripun? Ya ora masalah. Cahe gak patek krungon Terus kok, mbok Mbak. ganti sapa lho iki urung ana sing iso Lho ngendang. Pak Giono kae ra ya saged ngendang. Ketua ya. panitia. Lah iya. Masa? Endoyi cahe kopok ora melu tangisan dijak nyandung nyerimpet kae bocah. Panas udan yo Mbak ini. Hah? Ya. Kikik sik ya Ndek ya. Iki kok nek keturu tak mbek sampean. Oh iya, Mas. Gen turu sik. Turu tono sik, Mas. Iya, gen turu sik. Panas udan panas. Wis, Panas udan. sing ngentekno dhuwit bengkok ya ngene iki lho. Kok iso ngentekno bengkok ya apa sampean ndek bengkok?
kok ngono lah wis entek ra mbok uneni ngono. Wong ape 10.000 dadi 1 juta kok. Lho bangkekane endi ta? Oh iki apa? Malah tak. Piye to Mas jare pacarmu kok ora iso apal ngono piye to nggon-ngonane to? Santai. Dek biyen niku dinggo yo genah lho saiki bareng ana sing dipilih kok yo terusan Ya romantis sing romantis. Gandeng mbak ini dia gandeng. Panas sudah. ngono lho. Dadi mbok dilegakno sithik aku. Sing apik gandengane. Iki kok iso. Kualik lho. Dipirsani piyayi. Lah iya kualik, diomongi kualik kok. Lah iki ya kualik. Madhep rono kabeh. Lah, rono-rono kabeh rene-rene kabeh. Panas. Panas sudah. Udan panas. Badhe tindak pundi Mbak ini? Niki badhe mbuak batang, Mas. Randok sing Enak. nemeneh ana. Apa? Badhe mbuak kirik. Lah iya batang kirek. Batang kirik. Jal aku lek takoki Pak Ket. Iya, sing romantis. Edek. Mas Jolang. Badhe tindak pundi Mas Jo? Niki ajeng gua tumbal ning gone Kali Bodri. Kok iso tumbal iki lho. Kok mangkelno wong ngene kok. Tumbal kok mbok pangan dhewe. Ngene kok batang. Iya. Batang. Wong tumbal enak. Aling-aling. Aling-aling. Sing kemayu, sing kemayu, sing kemayu. Iya. Aling-aling. Mas, kowe kok anggere iso ngono tak tinggal JBL ayo. Mok kon ngopo? Ning kono pelatih senam. Oh, senam aerobik. BL apa lho? Aerobik. JBL ki apa to Mas? Apa kuwi? Mbok aku tau rono dijaluki udut kok. Lah mbok Wonge- wae wong udut wae. Wonge grapyak-grapyak. Grapyak-grapyak. BL ndi lah, Mas? Pinggir kono lho, cecake mangkang Apa rono. kuwi? Lah, lah, lah. Nggon apa? Wes kono senam aerobik. Oh, Wes aja mbok bahas, aja aku mbok ben bahas. langsing ya, Mas. Iya, wes ben langsing. Wah, ning kono rusak we. Lho kok iso rusak jare gen langsing. Lah nek ora terus carane senam ya rusak no. ngono. Oh enek carane. Iya. Carane piye iki lho? Engko tak WA. Piyayine grapyak-grapyak Mbak ning kono kuwi. Napa nggih? Anggere wong teko wong lanang liwat tuh disapa. Mas Dalang, ngerti ya? Oh, berarti jenengan pun nate Aku liwat. liwat kono. Oh. Tanjung Perak. Kapale kobong. Oke. Monggo pinarak, kamare kosong. Aku ya tak jawabi. Pripun? Tak Tanjung Perak, mangan kuaci. Napa niku? Mengke kula pinarak bareng kali Pak Agus Baidi. Kok malah ajak-ajak lho. Masih Ayo. penyuluhan. Ben ketok rukun. Ngono kuwi Jane nggon apa? nggon senam wis, Gon. Senam. Kowe kok nek ning kono dikon nganggo klambi bikini. Wah, kowe nganggo bikini ya kaya kodhok dioceki yo. Jadi begitu. Apik no. Api apane? Api mangan ra kolu. Delok sempole kaya gedebok ambruk. Sik kok yo. Gitu Pak. Capek. Mbak, terus ke, Mbak? Capek. Capek gunung. Barongan, Cuk. Kene nggo jaranan lho kene. Matur nuwun. Sampun cekap baronganipun. Jarananipun sampun rampung. Bocah terkutuk. Lah kok iso? Lagi nek barongan agek mecicil dinteki. Kowe nek wis bosen mbek grup iki, lunga. Sajake kaya sing duwe grup wae. Mangkel kok. Mangkel ora melu tangisan dijak ngrepoti wong. Wis barno, wis Ngono angger asik. Asulo, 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 asulo. Lah ngopo kok, Om? iki barongan Mas. Ora emprak. Ora Ya jaranan. ora kadroh. Kadroh. Tabane kok nuk sindene kurang ajar. Piye, Prak? Ya tak senggaki lho. Senggaki apa? Ben gayeng. Lho kene ngene
asu lho, asu lho, asu. Kupingmu sing bosok. Kuping soak. Asolo. Asolo. Mau piye to, Yos? Asolo. Oh, gara-gara aku iki mbah saiki ku gulaku wis 600 lho dadi kopok aku. Ora mandi. Kok ora mandi kenapa? Aku dhewe ya sik do mangan iwak asu kok. Muni amin. Ketoke ora dadi mergo gak di iku lho kei menyan Aku sing dikutuki. mangkel iki lho, iki cah telu iki ayu. Apa? Ngerti aku nek asu lho, asu lho, asu lho. Bar iki karo ngidu-ngidu. Mangkel aku. Ayo. Natya. Apa? Ora sido barongan. Ora sida. Lah, sing ngendang Barongan ana sunan. ngendang Coba nembang, Jo. Natian. Oke. Nah. Iya, suarane asu. aku sungkan. Soale juara kira. Oh, juara kira. Iso ora? Bulurah ngrasani aku. Apa? Rasane piye? Dagelane dek kaya Arya Saloka ya. Rupane Arya Sloka. Tak kira ngrasani aku jebule buluran ningali HP. Arya Saloka ya. Arya Selokan ya. Raiku kok kaya peceren. Natyan wadon. Ya Allah, iso nembang jebule. Iso nembang. Pinter jebule. Ngapa tanganmu ngapa? Beler. Untuk mau landep meneh, Lah tak kandhani wong aku nek prei tanggapane untukku nggo nyegar klopo kok mbok krawuk. Kowe ngrasakne kowe lho ya kok nek gemes iki digawa mantuk. Diresiki lho Mbak Aning ku nek rabies, diresiki lho, diresiki. Iya ndik iki anu tanggaku kecantol untukku langsung mati ya. Kena tetanus. Ora, untu wis tek yang tok kuwi. Ya lambe ngono mbok kon nggo mantuk iki lho. Alah lah sing mbok gemesi lambe kok. Apa entuk? Ya jelas oleh wong sing nggawa DNI ya. Tenane lho, Mas. Engko nek mbok gawa ngemantuk apa Mbak Apana? Tak nggo ngeruk letong, Mas. Lambemu koyo sekop kok. Ya iya oh. Ning panggung tek irunge ku irung pesek to lambene palsu. Kok iso palsu? Asline mau kan elek. Alah palsu to. Asli. Mosok lambe palsu. Asli kuwi, Mas. Masa to? Asli. Lho, mau sing tak apa tak pengesi yo lambe iki. kok. Palsu wi. Kok iso? Asli lho. Jal tak cokote. Kok mbak dicokot? Ndang ah, Mas. Ndang ah. Oh, Gendang. tanggung jawab. Nggo buktekno nek iki asli apa palsu, jare mbok cokot, Ndang. Cokot. Ndang. Endang. Gak kok mbok kon bayar ane. Lah piye? Aluk nyokot lambe lawang sak protole gratis. Lah wena JBL yo bayar arek. Waduh aduh, kek kok roh kono. Ndak mau diomongno. Senam. Senam. Ayo, Jo. Senam Natian. bayar. Wadon sarto Swara suring dan suarana jenang lali kakulane aja lali agamane salat imam waktu inomane banyu bale kompakno karo sing ngendang. Iya. iya lho kok dengaran kupingem kok bener hayalah sholah kupinge kok pas kupinge iya nek gemes kudu tak untir udut jatah keluke gregetno kok Kok iso ngregetno wong kelok lho. lah kayak udut jatah lah liyane iki tenang lho Nduk mbok eling nek tuku dhewe saler nggo ping 3 Bareng entuk jatah kok panitia boros. nggih ya ngene jek milih Samsu enten Mas. Waduh. Niki le sikil mut. Panitia diobo Samsu. Hate lho. Dipadane warung. Lah iya, wis diteri teh karo bakso Dik. Rawon enten. Lho iki restoran ta apa? Ning omah dong telo mentahe kemah-kemah entek.
ning kelewane do akeh wis disediani panitia ngono polahe. Caping gunung nggih. Menika kunjuk sedaya warga dateng panitia Pak Kades, mbah nuwun para kadang-kadang kepala desa ingkang sampun kepareng rawuh, Pak Kades blimbing niku kula wau. Alhamdulillah. Ya, coba Caping Gunung buka vokal saking Mbak Utari. Karya Mbah Gesang. Noning yo. Dek jaman berjalan Tayuke cara Rembang. Dangdut Kesok. Dek jaman berjuang
Matur suwun Dik Eni Wulandari kalih Mbak Utari. Oh inggih, inggih. Balah suasanane meriah ki ora terjadi ning kono-kono mung desa niki lho Pak Ikit. Oh inggih. Tenan mergo kono-kono bengi ki ra nanggap dadi suasanane biasa.